luar biasa. Api-api pemimpin ini. Iya. Oh, jadi pemimpin sing korupsi. Iya, iya. Wah, langsung penjara koyo awakmu ning Hong Kong. Tak bocok, tak idoni tenan kok. Lah awakmu korupsi terayo. Korupsi biasmu iki. Kancane ra ngerti apa-apa lebone kerangkeng. Lah nyatane awakmu dadi lurah yo dipecat. Lho aku kuwi tadi dadi lurah. Tau dadi lurah ta? Teng Banyuwangi yo. Lurah kok irunge nglebar iki lurah apa kok yo. Ana lurah aku telung dina langsung. Lah nyapa? Lah kudune nek yo telung taun punjul koyo. Kleru korupsi kuwi lho, Bos. Apa sing kok korupsi? Raskin lho, Bos. Oh, berase wong miskin kuwi. Ya kuwi tak bisa tak kene tangga-tangga tak emplok dhewe ngono lho. Lah terus awakmu ning ndi? Asli Surabaya aku terus. Lah nyapa ning Surabaya? Isin no ning Banyuwangi. Lah ning Surabaya megawe apa atase awakmu lho, Cil? Jaman sakmono. Nah, dadi pengemis. Piye? Kabarmu piye? Sehat alhamdulillah. Syukur alhamdulillah wis ana 100 taun nggone awake dhewe ora ketemu. Mungkin diing ketemu 100 taun. Iku pomo. Awake dhewe wong urip iki lir upamane. Asum lir akeh tumani rumahku. Wong kok rumahku. Kuwi lujeng dalu mak cange. Iki bengi aku wis ora rasa kok omong iki wis bengi. Nggih, teng kula niku lho ucapan selamat iki lho. Lah selamat ki aku oleh apa? Ature angsal hadiah. Hadiah apa? Telek lencung. Ora ngelem sugeng dalu. Moh kuwi lagu. Lho, kowe iki jak omongan kancane kok nyrekali iki piye to? Lah mung padha karo sampean jak omongan yo nyrekali yo disrekal nesu iki lho. Lah kuwi apa eneke kok ya basaku sing tak oneke iki basa kasunyatan. Omong ngono. Tobat. Omong ngono karo dalang mie goreng lho. Mosok iki mie goreng. Lah kuwi rambutnya kaya mie goreng ngono. Ana omong ngono karo pelawak srike kuwi lho. Nuwun sewu Mak Sange. Inggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu sak kunten. Lah karo kono apik. Lah karo kuwi bahasamu halus ngono. Halus sing halus ngono lho. Mak Cange. Kunten meneh ndi? Niki. Dalem. Oh iya. Nggih. Pripun Mak Cange? Piye kabare sampean? Alhamdulillah nampi berkah pangestu panjenengan tansah kalis ing sambikala kula saged ngerawuhi saged sopan wonten ngletih. Nggih, acaranipun tasyakuran Pak Lurah. Pak Lurah kali Ibu DPR. Inggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuwun sewu Mak Cange. Kontak meniki. Dalem. Mila menika kula muji syukur ngersani Gusti Allah Subhanahu wa taala linentaran Bapak Lurah kalian Ibu DPR kula sampun diparingi rezeki. Iya, padha aku ya kaya mangkono Cak Kunten. Jenengan ki sami sehat. Iya, seger waras pendungamu. Alhamdulillah. Heeh. Bentanan. Nuwun sewu Mak. Kunten meneh ndi? Bongko. Bongko niku mangsaku. Iki nyang apa to? Lah enak aku nyapa nyeluk kuntat-kuntet. Lho lah kowe sira momen karo sapa sirmu? Kalih niku Mak Cange. Mak Cange iki to karo Limbuk iki to? Nggih. Lah monggo ki sing ngomong ki aku. Lho, ayo. Lah niku mboten ngomong dhewe ta? Lho, lah iki sing ngobahke aku sing ngomong ki aku terus ngejak momen sapa sirmu? Neng kene wong telu lho, Cange, Limbuk karo Gareng. Kula ngomong-ngomong kalih Debok ki mawon. Dia sekolah no, monggo. Rumangsaku, wong padane aku wong stres nopo piye kok rumangsaku. Wong iki aja nesuan to. Iki acarane syukuran ning dulur kulanang. Sopo kok ngaku dulur iki lho? Pak Haji Agus Priyono. Lha kok ngaku dulur ketemu pirang perkara? Lha iki dulurku lho, Mas. Pak Haji Agus. Dulur kok ndi? Priyantune Cik Gedhi. Eh, ndek lemu ngono. Sik ta, Cil, kowe kenahno ta omongmu kowe iki digugu lho ning kene iki. Lha nggih. Pak Agus iki piantune piye? Lemu gedhi ngono, imbluk-imbluk. Sik ta. Sik omongne iki. Ngapunten lho Mas Sange. Pak Agus, nek jam-jam sak menten iki mboten pati nyambung adik kula niki. Oh ngaten. Nggih. Lah wis ora orang lumo. Nek wis lunas nggih ngoten niku. Nggih. Mongko Pak Agus iki gedhe dhuwur, kene nyapa ngomong ndek. Sing ndek mas apa ta? Helek wudu Pak Cari kuwi. Dah, lari orang. Dah cari itu wah kok. Oh, Pak Mudin. Wah, Mudin ini cilik nyenil ngono. Apa ngomong ning. Oh, berarti Pak Bayan. Bayan di rumah saku. Pak Agus Priyono menika kepala desa kepala desa wonten mriki. Kepala desa. Kepala desa kali menika syukuranipun Bapak Agus Priyono kalian Ibu Hajah Sarlindah. Sarwo Indah. Sarwo Indah terpilih sebagai anggota DPRD fraksi PDIP Kabupaten Kediri. Aku melu jangak ngene iki ngomong iki jan rumah to. Potong amo aja mancing-mancing. Lah timbangan aku kok keliru akhirnya dibacok sing digawe. Sing digawe iki wonge. Menika teng daerah Ngletih
kandhat Kediri, Bos. Nah, kandhat Kediri. Kandhat menika pun lah kula niku pun tepang sanget karep priyantun kandhat menika. Heeh. Wah, dadi tepung karo priyantun kene kabeh. Dereng. Astaga, iki jane piye ta iki? Lah piye ta? Lho masuk kabeh kon kenal sitok-sitok ya mimringen ta cangkemku kok. Ha sapa ngerti kowe kurang gawean, sapa ngerti kok ya. Menika wilayah kula piyambak ngoten macan. Lah kowe dadi camat opo piye ning kene iki? Beh, angel ta omong. Kok ngakoni wilayahmu dhewe iki lho. Maksudnya kene iki daerahku dhewe ngono lho. Lah terus maksud aku kene iki sering ditanggap angel mentok. Nah ngono omong, dan iki daerahmu dhewe terus wong kandhat kene duwe daerah ning ndi? Sitok sabar. Awakmu kudu sabar. Iki daerahe sapa? Daerah ngono to, Pak. Iki daerahe wong kandhat. Wong kandhat, heeh. Iki ya kula ditimbali kali adik kula Percil mriki. Kowe ditimbali sapa? Pak Lurah. Lah Percil ditimbali sapa? Kirangan. Lho, jenengan. Lho, aku apa ngejak kowe? Aku megor telepon cel aku sesuk wayangan ning kandhat. Aku kan megor ngabari aku wayangan. Aku apa ngejak kowe? Lho, lagi bayar aku sapa sing tak bacok ndasmu lho. Lho, aja mung awakmu, aku iki terus piye? Lho, aku meng telepon megor cerita kok. Lho, wis cerita tok to, Bos? Lah ge apa kok ngomong aku? Masalah kadung lucu e. Ngawur, aku duwe lawak sing luwih lucu kok. Sik to. Sapa? Munggah langsung turu. Campur mukok lucu ora kuwi jali. Sik to, mbok gagas iki terus piye? Wis ora usah digagas ta sementing. Lah nek ana aku mudho lho, Cel. Wis sembrono kowe. Ora usah angel-angel nggawa kentongan sitok apa padha to kok rumah saku angel. Kentongan apa? Ya kaya kentongan. Mbah Lurah mesti duwe kentongan. Delok kentongane Mbah Priyono kuwi putih. Endi? Endi kentongane endi? Lah niku teng ajeng. Lah tabuhe. Lho, lah tabuhe dibeto piyambah. Tak sowan. Lho, teng lebet tak mesti wonten tabuhe to, Bos. Jenengane kuwi. Didelikke timbang ditutuh. Tutuh-tutuh acah cilik malah malah engko malah rusak. Acarane tasakuran. Acarane syukuran. Nah, syukur kuwi tandha kalau menawa penjane iki tetep eling marang apa sing menehi kanikmatan. Lah, sapa sing paring kenikmatan? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Nggih. Mulakno eling terus disyukuri kaya dalu menika. Lah, jelasno Cil, jelasno syukuran menika pre awakmu tak ndak iso. Aduh, kowe iki tak jago malah. Timbangane luput. Bersyukur iku wajib. Kanggo awake dhewe urip ning donya iku bersyukur wajib. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi. Amin. Nek ora sing gelem syukur, kuwi dikurangi adab sing bakal diterima. Nah, dadi nek awake kudu bersyukur. Kaya dene Mbak Pak Lurah kene iki bersyukur, dikeki rezeki ya bersyukur. Gusti Allah niku pun janji. Nah, piye? Ini kitab iki janji. Apa-apa nek syukur, cocok, cukup kuwi bakal ditambahi. Wah, amin. Amin. Berarti awake dhewe kudune muni cocok cukup. Cocok karo cukup. Kaya dene awakmu duwe campur sari. Cocok, cukup, cukup. Tak dongakne, didongakne Mak Sange. Muga-muga tambah laris. Amin, amin. Gone ngopeni kanca-kanca lan dulur-dulur. Amin, amin, amin. Kuwi rezeki bendina dikeki. Bersyukur, syukur. Cukup. Cukup. Cocok, cocok. Alhamdulillah. Yo tak dongakne, Mak Sange didongakne. Tambah ono rezeki kang agung, kang barokah, kang halal. Amin, amin, amin. Terus saiki tak takon tenan iki. Tenan jawab sing jujur. Kowe rabi pirang tahun? 5 tahun. Setia karo bojomu? Heeh. Cinta karo bojomu? Cinta. Bersyukur di bojo ayu? Bersyukur. Cocok? Cocok. Cukup? Cukup. Tak dongakne muga-muga aja tukaran teko omah. Lah nyapa? Lah engko bakal ditambahi bojomu. Lah masa wah. Lah kamu ngomong cukup, ngomong cocok mesti ditambahi. Ya berarti ra cocok. Ra cocok. Ora cukup aku. Ora cukup. Gak. Ya tak pek. Lho, oh ya repot. Lah piye ora cocok lho, Bos? Ora cocok lah, awakmu cukup. Oh ya ora cukup bojomu merongos. Ya sepangga dhewe pangga golek pandangan, ora no anggar munggah meli pilak melilit nyawang penuh. Lah padha mboten nglirang lirik kok terus pripun? Mosok mendulung ngene to. Lah ya kudune munggah ki ben kowe ora ketok lirak-lirik nyawang iwon ngene kudune munggah karo merem. Kudune ngono. Tegese bersyukur cocok iki tambah nikmate. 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 Nggone mbangun keluarga nikmate ditambahi. Wajan bojoku merongos ya ora apa-apa. Lah jane ya ngono mbok apane neh kok. Tapi kan dikenal. Wah, ora tau mboten nate mudeng ni. Ora tau dikenal. Saiki pun teng Jakarta sakulan. Lho, bojomu? Syuting iklan. Apa kuwi? Obat nyamuk domestos merongos. Bojomu ning ngono. Wah, layak untune sampe nyongot saiki perkara ne kuwi dadat. Wong ku ora usah koyo ngono dadat aja sok ngino karo wong wedok. Lah ki ora tebas. Kula niku ngopeni wong wedok ni mulai saiki sampai mulai biyen. Ora tau kowe ngenyek wong wedok. Ora tau tak nyek kat wong wedok. Wong wedok ki abot paribasan. Nah, uripe abot aja mbok abote kondi. Lah meteng 9 sasi 10 dina. Lah iki perkara meteng. Nek wong lanang nyapa? Jajal sunat nyapa? Nek entek terus piye? Lho,
ya salah bener, 14 weh tapi wong wedok niku abot, apa meneh ngomong anak bos lagi lho ngomong anak mulai cilik, sampean bayang nih ora iso turu ora iso turu, agek tas turu sier, anaknya nguyo iya agek tas turu sier, ganteni popok abot dati wong wedok, paham pora gue iya nono, dati anak wong wedok itu di subyo yang tenanan umpamane bojomu njaluk gelang paribasan loro, itu kok no limo nanti dilui lah dilui ya oleh nanti duit cukupnya loro utang tonggolak kena tetet yang penting wong wedok marem paham orang umpamane bojomu ini njaluk daster sing apik tonggoknya loro biu ono 10 bene marem opone iki malam-malam Valentine kasih sayang waduh kita itu harus tahu kita harus saling menyayangi mengasihi seorang istri bener jadi kudu tanggung jawab sing tenanan paham orang? Iya jel umpamane iki wong ngene iki mas Soto aku lak ngomongin manten anyar malah moh bos lah terus? Manten sing tuwek-tuwek lho sing angel kandhan-kandhanane lah nyang opo sing iso harmonis karo dening balura balura agek harmonis karo ibu lah wong-wong ora iku lho jenenge jak goncengan lak manten lawas wegal iku lho contone balura sing dadi priya jahanam yang balura jahanam biasa lho amplok jahanam dia kalau mau mantra iki mesti ngono kuwi awakmu lah jahanam dadi wong lanang sing jahanam lah kok iso jahanam jah kuwi jantan ha harmonis nam menanam kasih dan sayang sesama siapapun wong ngono ta berarti kudune jahanam ae dhewe bang pancen awake dhewe bangsa jahanam kowe karo bojomu lah jahanam berarti awake dhewe nulat iblis maksudmu lah kok mboten ngoten bos maksudnya iki harus jantan harus harmonis sebagai seorang laki-laki oke karena namanya presiden rumah tangga. Lah ngono. Paham ora? Kira-kira enggak. Loh pancen angel jak momongan wis gak aku nyonyok iki tulisane gol dhewe kono. Main-main dhewe kono. Kowe iki lho nek iki jelasno. Kene iki jelasne. Lah Balura iki sebagai pemimpin. Saiki Bu sapa? Bu Haja sebagai wakil rakyat. Iki perlu dicontoh. Kok iso? Dadi pemimpin sing sejati, sejatining pemimpin Mbah Lura iki. Orang mau ngopeni awake dhewe ning ngopeni rakyate sampai 3 periode luar biasa. Api-api pemimpin ngene. Iya, iya. Ojo dadi pemimpin sing korupsi. Iya, iya. Wah, langsung penjara kaya awakmu ning Hong Kong. Lah, tak bocok, tak idoni tenan kok. Lah awakmu korupsi trayo. Korupsi biasmu iki. Kancane ra ngerti apa-apa lebone kerangkeng ngene. Lah nyatane awakmu dadi lurah ya dipecat. Lho, lha aku kuwi nate dadi lurah. Tau dadi lurah ta? Teng Banyuwangi kok. Lurah kok irunge nyelebar iki lurah apa kok ya? Ada lurah aku telung dino langsung. Lainnya apa? Aku dunia nih ya telung tahun punjul kaya. Kleru, korupsi, gila bos. Apa sih kok korupsi? Raskin gila bos. Oh berasnya wong miskin kuwi. Ya kuwi tak bisa tak kene tonggo-tonggo tak emplok dhewe ngono lho. Lah terus awakmu ning ndi? Asli Surabaya aku terus. Lah nyapa ning Surabaya? Isin no ning Banyuwangi. Lah ning Surabaya megawe apa atase awakmu lho Cil? Jaman sakmono. Astagfirullahaladzim ketua pengemis se-Jawa Timur Dian ketua enek anggotanya lho ya nah anggotanya lho telung ewu luwe jadi awakmu dinobatkan jadi ketua pengemis se-Jawa Timur pirang tahun? Telung dino lho kok mek telung dino? Korupsi pengemis ini dikorupsi apa nih? Batok mau terima batok lho macangnya batok ini piro regane batok batok sih kok biasmu batok rong kontainer tak dol akhirnya tuh merongos aku saya dipecat tau dipecat akhirnya pindah nih Tulungagung gak nyapa nih Tulungagung? Jadi Mudin lho Mudin kuburan gitu iya Mboyolangu weh dinobatkan nih kono diangkat pirang tahun? Telung dino lho kok kayak telung dino? Korupsi Maesan kan Maesan apa? Maesan itu kok jati goblok gue digaya meja api dipecat weh pecat astagfirullahaladzim akhirnya terus ning Blitar kan apa ning Blitar? Ning Blitar terus cedok iki cedok bojoku kuwi main-maine ning panggung rejo ning dhuwur kono terus aku ning kono wis alhamdulillah duwe bojo dikai pegawean karo marotuwo marotuwo apa? Ya kayak anu kan ngopeni pitik lho bos oh ngopeni pitik akhirnya wis ning kono sepenak bos pirang tahun? Telung dino lho lah nyapa kok ngopeni pitik ya? Korupsi pitik sing dikorupsi apa? Telek lencung ya apa? Dublak lambe nek kuntet. Omong. Apa enak wong kok didelujur ditakoki ya. Lha takon sisa bener. Sing penting kene iki didongakne kabeh masyarakat sehat. Iki malam apa? Hah? Malam apa? Malam Jumat. Malam Kamis. Kudu tirakatan. Oh, tirakatan. Aminir. Waduh. Krek kuntet iki lho istimewa, Bos. Tuwek tenan suarane istimewa. Oh, tuwek. Kuntet tenan. Ya, ketok tuwek lho kok kene. Astagfirullahaladzim. Mesti nalare. Ndongakne kula ndang ngono lho. Ora. Tuwek kuwi metune sik panggah karo cewek. Cewek ngono lho. Metune karo cewek. Yo ndongakno. Yo.
Umdat suarane dilan Mas. Ora percaya suarane istimewa. Lho kabare wahine serak lho kabare. Ora, tapi suarane istimewa. Ora, ora tau roh. Ora tau roh, tapi utange oke. Ya, wis ngono kuwi. Biyangmu kowe. Kowe nyemone kancamu tak sowo amruk sodok ndeloser wis aku. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meyakinkan. Apik suara istimewa. Lu jebolan pondok ya dat ya. Sirai kaya kambil. Iya ta? Yo. Jebolan pondok, jebolan. Nggih, iki nang pondok dipendem. Selawi taun kula teng pondok. Kene nang pondok dipendem terus dijebol. Betul ngomong ngono. Ngomong. Iki kula nesu mangani genset lho, sampe onone. Ngomong ngono. Lah kok jebolan pondok ya apa terus dipendem nang kono dijebol. Ora, ngomong ngono, apa ora ngerti. Lulusan, ngono. Lulusan, lulusan. Ngomong ngono, genah. Ngomong ngono. Iya, iya, iya. Ruga iku ngomong ngono. Iya, iya. Ora ngerti kuntet kuwi sapa. Iya ya ora ngerti. Tak omongi tet bentek ricik dan ya Pak. Ben cilik cara. Cilik cara sampean ciut ngedet tetok iki lho. Ngedet tetok ketara. Wis kaya lele dumbo. Heeh. Pindo lho. Iya. Omong ngono pindo. Aku sing ngomongi nyantai. Kaya ngene kok bojone merongos ora ya. Lah iya. Sapa sing ngomong merongos mau? Anu apa ki anu kibat Agus. Gus aja sembrono. Kowe iki tetep madhep ning ngarep. Kowe iki madhep rono. Omong ngono, aja ngomong merongos. Iya iya iya. Iki kedawan untu Bos. Iya iya iya. Ya tenggorokane ombo. Wah, tapi ning omahe Bos tamune arat-arat kuwi nyenake utang, nage utang. Oh tak kira lek wong meguru. Ora, guru apa? Lah pripun Bos ajeng tumbas napa-napa mboten saged. Ya Allah Gusti, subhanallah, sabar Tet, sabar. Omahe lho doyong ulon. Masa? Arep tuku apa-apa ora iso. Ora iso. Amin. Jenengan ngamini lho. Monten ndung gak? Lha iki ndung lho. Aja nano. Kowe tak teluk ning bakul mbako wedi lho kowe. Nek kene nek bakul ndek mbako lho kancaku lho. Kancane lho. Nggih nggih, maaf. Kalau, kalau, kalau. Nggih nggih. Oke. Ya. Iya, bayar dukune sunat dere dibayar ning bayare cagak njaluk dhuwit ngono. Ya Allah. Hei. Kayak nembang. Kowe iki nyang opo? Kowe iki nembang kok. Wes jenggugane wong sing rileks ngono lho. Rileks ya. Baca foto kamu kaya rampok iso lho, Cil. Ndasmu yo, masak kancane get-get iki. Ya iki lho malam Jumat. Ya malam Jumat Mas. Eh kuntet kuwi histeris. Gumun kowe kok iso. Lah aku mau ngrungokne. Padahal mboten kula setel. Ora setelan ya iki. Mboten iki. Termasuk kowe pinter. Lah ngono lho. Aku mau ngrungokne anu ning mobil enek nyetel ngono anu ya apa. Nek ngrungokne tok ngono. Jajal jajal. Bos. Lah piye? Lah wong brebes milih gambare wong susah. Lah masih terus ning kuburane. Oh ala kok ora didongakne iki piye ta ya ngono. Gua pencilaan ngono to. Tak kira nek pencilaane pencilaan hae hae ngono. Kleru kuwi mangku tangan tetangisan. Masyaallah. Susah. Banjur mangku tangan tetangisan. Bola bocah lek oleh malem HP, HP-an boleh, tapi harus ada waktu. Waktu-waktu yang tersisa. Pemulanan HP oleh ning HP aja ngantek dipangan kan ngono istilahnya. Nggih. Dadi aja ngantek urip ki lek tanpa HP bingung. Maksudnya ngono. Nggih.